Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke podcast Gus Fasta Chip Official. Sip kuwi. Jos teran tujuh si dadi boykot ora Gus. Oh kok Gus Fasta Chip tahu. Sing penting gawe konten live streaming. Olah live. Tor ya sip kuwi. Nek dadi Gus ki ya sip kuwi. Sip bola pokoknya ya jos. Nek dadi Gus Fasta Chip Official kuwi ya sip kuwi dikengi Pertamina. Ya nek dadi Gus ya bagus ya sing penting tuku omah ning Paseban men kaya Deddy Mulyadi duwite akeh kok. Sing penting ki dadi Gus ki ya iso sugih. Iso sugih Gus. Saged. Tor ya sip kuwi nek dadi Gus. Bayaran tor sip kuwi. Podcast bersama Gus Fasta Chip Official. Ya nek dadi Gus Fasta Chip ki Guse Paseban ki lak bagus. Dengaran Gus. Heeh. Tor nek dadi Gus Fasta Chip ki ya delok seluruh Indonesia to bola. Tor ya sip kuwi. HP-ne loro meneh dadi Gus ki kan HP-ne loro. Termasuk engko diedit ki ya sip kuwi nek dadi Guse Paseban. Dadi Guse Paseban. Sik, guys. Tor ya nek dadi Gus ki ya tetep ya bagus. Ya calone to ngerti dhewe to santri Krapyak. Santri Krapyak ya sip kok ya. Tak duduhi iki guys bola fotone pah. Jos kuwi. Sing penting ki nek karo Gus Fasta Chip ki ya sip kuwi. Bayar saka YouTube. Po ngono ki bayaran Gus, bayaran. Tor ya bayaran yo nek dadi Gus ki yo termasuk HP-ne ki loro, guys. Siji tak nggo syuting, loro tak nggo apa kuwi? Nek ana WA karo santri Krapyak iki kan nyeni. Halo sayang. Pokoke yo sip kuwi nek dadi Gus Fasta Chip. Dadi Guse Fasta Chip ki ya sip kuwi. Gawe video audio kok ra syuting ning angker-angker Gus. Mboten tor ya medeni. Tor ya nek dadi Gus ya penak bayaran tor ya Tor ya bayar iso ngalahke grup Trans 7 Khairul Tanjung bola. Kok Gus Tajib ki kok ngertos nek direktur Trans 7 Khairul Tanjung ngertos ya. Sing penting ya wis pelong kabeh. Tor ya dono tok boykot. Nek dadi Gus ki ya boykot engko kantore nggo Gus Fasta Chip Official. Kantor YouTube. Pokoke ya sip kuwi. Sip Gus, nggih. Ana penting ya jos kuwi. Nek live cut ora live. Karang ya podcast sangat sahdu. Ngono lho guys. Ya wis ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.